bagus lencir kuning. Doa ini Nggih Pak Tris. iki mau Johnson iki luar biasa. Luar biasa. Iki mau kagungane Mas sapa jenenge menglali aku. Grow Audio. Lek operatore kae sing ning dhuwur truk kae. Delik kae rambutnya dawa kae. Rambutnya dawa kaya bapak sampean. Tapi bagus kae kok. Bagus kae. Oh ngoten. Heeh. Lek kae Mas Gondrong ganteng kae. Lek ra tak lem ganteng dipateni iki awake. Nggih. Yo bacotke meneh. Kledang. Ha, yuk. Alhamdulillah wonten ing dalu punika niki wau sampun dipun aturaken gaipun wonten Turangga Putri lan ugi mangke ugi wonten satriya-satriya ingkang samangke badhe katuraken lan ugi wonten tari rampok singa bareng tandingipun para rawuh para dulur pun kesasa kundur monggo samangke dipun anikmati pagelaran Maisa Budaya wonten halaman pabrik gula Mojo Panggung wonten dalu punika sesarengan kalian UMKM Tulungagung wonten pekan raya utawi pasar malam untuk malam hari ini. Selamat menikmati dan juga para rawuh monggo samangke ingkang badhe jajan niki sampun
cumawis sedaya sesadean wonten dalu menika